Wadhah parat iblis laknat padha jeg-jegan parat iki ana kethek putih wani arep mlebu ana ing sajroning tapel wates negara ujung gribek parat sadurunge mati tanpa aran ngaku sapa sing dadi aranmu tambuh kelawan aku Hanuman oh ladalah iki sing kondange Hanuman sing kethek putih iya weh ladalah yo to ya wah bejo temen aku aja ketemu karo tanding krida karo kowe parat. Ayo sumingkir saka pengarepanku. Loh. Karepem piye? Aku ki sing jaga tapel atas kene parat. Ayo. Minggat saka pengarepanku, aku bakal mlebu ana ing ujung gribek. Mboyong bali Dewi Sri. Mboyong bali Dewi Sri. Iya leh, cung. Dewi Sri karepmu piye? Papan kene ora ana Dewi Sri. Ayo. Ora usah goroh, becik minggat saka pengarepanku. Angele mbah cah iki. Ora minggat kok pengarepanku tiban tanganku mati dene aku. Ayo ngatek. Ayo dodo parat. Wedan tenan kowe. Kaya kendel-kendel dhe parat. Iya lho, antem. Yo to ya. Menculot barang kowe, Cung. Ayo antem meneh. Ayo kowe. Ayo. Oi. Oi. As. Ngono tok ya. Ayo ngatek. Edan tenan. Hanuman sing kethek putih iki. Oh. Ayo ngatek kok iso sik to. Hai. Edian. Ayo. Lo tanda ngilor itu. Senang ta iki. Ayo ngatek kok meneh.
dodo. He ho het yo hait. Ah. Mumet ora wedan. Ah. Hun. Ah. Wit. Ayo. Oh. Ya. Oh ya. Awas lo, ho, lo, ho, hi, ho, lo, ayo perang nganggo tangan siji. Wah, muk wis dong. Hey, oh, lo, ho, hit, hit. Iki candak tangan. Wah, wis. Tarik, weh, terbang. Semane. Tak cekel dadi apa kowe? Ayo, ngadeg kok. Awas kowe. Hi ho he. Tandak. Asem kan lagi. He ho etian lo he. Hu wit. Angel. Yo ayo ngadeg. Hop lo he lo iki ora wonge. Lo. Etian. Ho he. Ayo ngadeg. Mati ya. Hei, tampan oi. Godo anyar iki. Ini yo dipathik barang. Awas. Awas. Ho, hi, edian, weh. O, hu, edian. Aduh. Mensulot parat. Ayo, ngadeg. Iya, weh. Ho, ho, edian. Ho, ho, hut. Balik ke. Parah. Ki pusakaku.
hi ho hu se hi lo he lah iki mau ning ndi ketake we edan lo he ho hi ho hu he edan lo yo iki ketake ning ndi mau kok angel men cekel celane he ho hu he wet dian ho wet Jagat ya. Wedan. Kethek cekemen angel soy. Tambuh anakku aku Anoman. Lah salah. Anggere ono kethek kok putih. Anoman nih. Dasar Branyata aye. Minggato sapa ngarepanku. Wah, mbuh raidep. Wah, kancah mbok ontang-anting ngono. Rumangsam sing ampuh seseti digde mung kowe tok cung. Ora, ngono ning rombongan kok glelengem rajamak-jamak cung. Tak sabar-sabar kok iso. Lah dalah. Candak dadi apa kowe Anoman? Ayo candak kok. Wah. Iki candak lho lunga ning asemane ndelik bocah iki. Lho iki niki. Wah lah. Yo. Angel saiki. Candak lho. Wah ning gurine. Wet edan tenan. Iki meri kethek kaya kucing keran. Aduh. Tepuk pramuka ini. Manuke cucak rawa. Angel iki. Oh mau. Wah, ngerti aku. Apa? Pepeling. Kok iso? Tak kuntakno ning tak kuntak. Wah. Weh, ayo perang malah ndeleki piye? Wah, candak dadi apa kowe? Adet atu. Sok gede-gede wah parat kan saiki. Ayo. Candak wedan. Kethek. Wah, menek-menek kowe, Cung. Lho, heeh jare. Wong Semarang kowe nggo. Wedian loh nyandak das. Angel menak. Walah yo hip. Semane mlocokno kathokku. Enak lah isin. Candak dadi apa kowe? Wedian. Ho! Wed! Wedian.